Heeh. Nobar yo? Iya, iya. Tenan yo? Iya. Apik ra. Yo pokoknya nobar wae ayo. Iya, Yo, Yo, mbane. bisa TV-mu iso ra? Iya. Bisa ra TV-mu? Ya ayo. Ayo, yo. Yo Tak beres-beres ya. Yo, heeh. Mat. Yo. Wih, rokoknya digowo. Nah, ini kan penak nobar. Ini gede. Bengok-bengok ki aman. Nah ini. Ah, Ora ngerti kok. iki seru ini daripada ngobrol ora jelas. Wah, apik iki. Ah, iki Indonesia mung kalah iki biasane. Yo ora njo saiki pemain Indonesia apik kok. Biasane Indonesia ki kalah. Tapi ya aku tetep cinta Indonesia, kalah tetep tak love. Kadang aku nek bal-balan ngene iki. Ketok kok raimu daftar ngono ora seneng bal. Aku iki lho pecinta bola. Wih, gol. Wih, tenanan apik kok. Bahasa Indonesia. Indonesia. Oh, tenan to njo Indonesia pemaine apik kok. Aku kok ndongakku sing kalah. biasane. So, Yes. Istimewa. Alhamdulillah gitu. Ben iki menang 3-0 iki. jos ya. Indonesia apik iki berarti. Mandane pemain apik tenan to. Pelatih iki nek rasane saka Jepang kuwi ya. Jepang, Korea. Oh iya ding ya Allah. Kok ngantuk ya? Kok ndelok anu iki sing marahi ora ngantuk. Unyin. Sing hot ka. Kok ben ora ngantuk? Yo. Ayo piye? Kamu apa yo? Yo. Lanang kok. Oh, ayo ke wis sing bintange. Hot ya. Yo. Aden, pateni lampu nih, Den. Alon-alon. Pateni ya. Yo. Tuh bintangnya sing roto hot Asia Indonesia bae. wis kok disik Iya itu lho lagu digolek iki. Piye, Jo? Pikirannya ngeres. Enggak boleh. Enggak boleh. Film itu 17 plus.